Yo Semar Mulyo Makaryo Senarengan Kadang-kadang Audio Sound System Kondang Trijek Bukipun garakan langsung live streaming bersama dengan cerah foto video syuting Turut Rarjo Sion Santer Mbak Aisy, Mbak Bowen
sok kangen ra bisa mari masuk ya Pak Nom. Mas Kadram, Kadram selawas.
sajan atau papan ne nangeng aku tetep Aku nangis nelongso yen kelingan tresnaku digawe lara. Nangis atiku nangis kesiksa ninggal aku ngebut karo wong liya. Jabar Panji, tarik sis. Lilo aku kudu lilo, lilo kowe di sandek wanita. Sampai maya, nafian nurep muet molyo, boyo eleng hati. Hey!
Kibar niki salat asar dulu Dek. Oke. Okay. Ya Allah. Lilo aku. Iya. Yeah. Alhamdulillah matur suwun. Tersenok kalajengaken ati kesekso sampun kepareng katur.